Aku Mas, kuwi nyambet gawe sembarang aku gelem Mas. Ora gengsi aku. Pokoknya selama kuwi kerjaane menguntungkan, menghasilkan, iso oleh duit. Kuwi aku bangga gelem-gelem ae. Pokoknya ora nyambet gawe sing ora-ora, pokoknya ora melanggar syariat Islam, ora melanggar tatanan negara, ora melanggar hukum. Pokoknya nyambet gawe menguntungkan, nyambet gawe sing sah, halal. Aku nyang Mas, pangkat nyangi. Wong aku lek nyambet gawe sembarang ora duwe gengsi kok. Pokoke sik menghasilkan, ngono lho. Saiki lho, timbangane nganggur gengsi. Lho, sak rugi-rugine wong nyambet gawe. Isih rugi wong nganggur. Lah lek dhewe nyambet gawe, dhewe wong urip butuh mangan. Ya butuh sarapan, ya butuh kopi. Kan kuwi butuh. Lah dhewe nyambet gawe kudu sing giat. Lah dhewe ora nyambet gawe, apa arepe trut omahe dulur, ngretek-ngretek omahe dulur, gen dikeki. Ya isin to Mas, ya gengsi. Wah dhewe sik sehat rasa awake. Kok njaluk-njaluk. Ya to, lah iso aja dinyangi.